Kandel rasanya cecek enak deh. Ker enak pantek. Nang pantai santai bodoh. Enak deh lu. Santai orang larang. Anak wong itu mai. Iya. Mau nyolong. Ada keseruan yang mau nyolong. Mana wong ni? Mana wong ni? Soalnya wong pelit dia. Yang mau tekol kayak cilik. Iya. Pansen. Sumpah. Op. Hei kang, hei, arep diri kalah. Arep nguyapi wong sing mangan cecek aku. Aku priwe sih, cecek aku ilang mau mantap ngene iki egen. Barang iki wis ora anak kowe. Iya. Iki kan urus ora mosi nang apa gendong kan di mencecek, mencecek Rika kayak Rika robong loro kayak. Nang di kowe enak ngon ke ngon ngon mau hati. Oh nang anak. Iya, nang ini parmidi. Cecak tak paring anak. Iya, cecak tidik-tidik kan. Iya. Masuk maning kaya aku tuh colong tengah sama no pakil deh cocok enak kaya gue pantel kaya pantal ini kau makan cecek mengimungi apa enak enak ya berenangan ini cecek nanti gue cecek udah repak nih dija wah lagi cocok tok nih cici wah kampes menang lagi kang pangan nih. Keren. Iki rasa-rasane cecekne aku pe ya. Yo mbo ya. Ora ngerti aku. Rika ngarane endi, Kang? Nang dhuwur parmidi ya. Oh, Rika bener nyono ngene aku. Sing endi ya? Wis ning kono kae parmidi. Mbo ya. Ora. Ora. Enak iki. Rika nyono ngene aku. Gempolong itu. Tidak apa-apa, makan baik.